sengaja menampilkan sebuah cerita yang tersimpul dalam kalimat Si Buta Satrio Guo Panjalu. Si Buta Satrio Guo Panjalu cerita untuk malam hari ini. Nyata-nyata kowe salah sawijining siswa kang bekti aturé bapa. Ing kono kowe kaprentah tapa aja kepati-pati gugur, nyatane kowe iso nindakno pakaryan kanthi cepet, kanthi waloka. Baskara, pancen wong gayuh kamardikane urip kuwi ora segampang iku. Apa maneh kepingin kajenengan ilmu japa mantra kang nyawiji ana jasadmu bisa mbok gawe sangu tindak lakumu supaya bisa ngayomi marang kawula kang butuhno marang kowe nggih. Baskara, reh dene iki dina wis titiwancine anggonmu mertapa kudu gugur nggih. Baskara, kowe kadulu dening para kadangmu senajan ing wuta mripatku nanging wening batinmu. Kowe yen wis bar mertapa amalno ilmu kang dak wedang sapa wae kang butuhno nggih. Baskara, wit iki dina siniksenan genter pater bumi mewah angkasa. Kowe kudu gugur, Baskara. Iya, Ngger, Baskara.
Baskara. Aku nate kandha marang kowe sak isin kowe topo. Aja kepati-pati gugur yen ora tak gugurake. Cukup nggih Baskara. Aku ngerti nggih. Senajan uta mripatmu, tapi batinmu wening bisa ndelok apa kang mbok tindakno. Kula lak boten gadah repat kalian Bapak Guru. Iya. Kula sampun angayai napa sing sanjange Bapak Guru. Kula anglampahi tapa ngantos sakmenika Bapak Guru ingkang guguraken. Sakjane wonten punapa sing Bapak? Baskara, Dalem Bapak Guru. akeh para siswa kang bisa ndulung sekabeh alam sak isine. Inggih, Nanging kowe uta mripatmu, Ngger. inggih Bapak. Kowe pening batinmu bisa nduluk apa wae kang mbok tindakno Gusti Allah kang bakal nuntun marang kowe, Ngger. Nek sakmene dalem sampun anglampahi tapa Bapak. Lajeng napa malih sing jenengan tindakaken marang kula? Baskara, Dalem Bapak Guru. wong mertapa kuwi cedhek sajane mung nengke rasa sejatine rasa kang dumunung ana ing jroning batin. Inggih. Yen kowe wis gugur mertandakno kowe bisa nindakno pakaryan kang diperintahkan Bapa, kowe wancine napa bebungah, Ngger? Bebungah punapa mawon jenengan paringaken kula tarami Bapak. Ikan kanthi ikhlas manah kula Bapak. Kaya ngono Baskara. Inggih, inggih Bapak. Ning bebungah iki dudu wujude ing donya bondo. Inggih. Wujude piandel kang nyawiji ana jiwa ragamu kanggo nindakno pakaryan anggonmu urip ana ing alam bebrayan ya Ngger. Mekaten Bapak. Yen Bapak Guru sanjang kula badhe diparingi pusaka. Iya, Duh, kula tampine Bapak kanthi ikhlas ing manah kula Bapak. yen kaya ngono Inggih, enggak tampan ana Ngger Inggih, putraku. cobi kula tampine Bapak. Baskara. Iya, iya nggih. Dalem badhe matur kelan Bapak Guru. Menawi lepat Bapak, kula nyuwun ngapunten ingkang sakadha-kadhanipun Bapak. Pira-pira dosa kalupetamu bakal tak ngapura, Ngger. Jenengan maringi pusaka kula dereng semerap. Niki pusaka namine napa lan daya khasiatin pusaka niki napa Bapak? Baskara. Inggih Bapak Guru. Pusaka iku wujude kang tampa ana maneh. Mung jenenge pusaka sangga langit. Namine pusaka niki sangga langit Bapak Guru. Guna khasiate pusaka sangga langit nika napa mawon? Guna katiyasaning pusaka sangga langit sepisan. Kanggo nanggulangi mbok menawa ana cocok carang landhepe ing marga. Pusaka ki mengkena mbok gunakno Ngger Baskara. Mekaten lajeng napa piwalere pusaka sangga bumi menika Bapak? Kanggo nuntun uripmu supaya kowe bisa ngamalno lan ngamanno. Kowe kudu aweh senjata pitulungan marang sapa kang mbutuhna pitulungan Baskara. Oh, mekaten Bapak. Iya, iya. Mugi-mugi mawon ngendikane Bapak Guru dalem pun ngantos ngliruwakaken Bapak. Syukur Ngger Baskara. Inggih. Yen kaya ngono Ngger, kowe ndak utus mudhun menyang Engare. Tindakno amal perbuatanmu sing apik nyocokno kanggonmu mertopo. Kowe bisa ngayomi marang kawula cilik Ngger. Mekaten Bapak. Iya, Bapak iya. Guru. Saderenge kula dumangkah saking guwa mencah mriki Bapak. Dalem nyuwun idi pangestu Bapak. Anggen kula ngamalaken ilmu sing paringane Bapak Guru pun ngantos kula lewakaken sampe kala Bapak. Kaya ngono Ngger Baskara ya. Pangestu Bapak.
tak ideni kaya dening banyu mili kablebaran bumi suci cak tindak olahmu muga kali sing sambikala Mekaten Bathara. Nyuwun pamit dalem bapa. Hati-hati nggih. Siswaku Baskara senajan wuta mripate. Neng batining bisa ndulu kahanan ana jagat gumelar sak isine. Iya Bathara. Senajan dikaya ngapa kowe tuhu bekti perintahku, apa sing mbok tindakno bisa nggayuh kasuwargane uripmu besok ing tembe. Baskara, muga-muga sak tindak polahmu kalis ing sambikala bisa nindakno pakaryan kang becik laku kang apik supaya bisa ngayomi marang kawula kang njaluk senjata pitulungan ya Wirya. Tak ranti kaya ngapa kahanan rumangsa bombong sakjroning batinku. Sakwise aku nrimo piandel pusaka saka bapakku. Mataun-taun aku ngangsu kawruh ana go panjalu sing diwengku bapa guru. Segape ilmu daya kawijahan guna kesepitan lepas sangkan parane dumadi. Rumangsa wis sumambrah ana jiwa raga. Tak umpamane kendhi wis mencep-mencep banyune lulang wis garing penengan. Mulai dina bapa guru ngutus iki dina aku kudu aweh tolong tinolong karo sak padha-padha. Sapa sing ngutur pitulungan aku wajib nulungi bek menawa ana sing wong lagi kudaran aku kudu ngkek payung. Lah gunane ilmu sing saka buka guru. Aja nganti aku tumindak adigung adiguna sapa sira sapa loro. Nggih Bapak. Mugi-mugi mawon dalem pun ngantos ngruwakaken napa ngendikane Bapak guru. Kula tak bacutaken napa sing kegajengaken badhe tolong sinten wong sing bata pitulang kula Bapak. Sing durung kenal-kenalno. Sing durung krungu rungokno gopoke. Hek-hek piadeking gantenge 17. Desa Punjul 7 kecamatan. Jat Miko. Arek sekti Mandraguna. Wong dik mauli dik wong dik dewasa. Bebasan gak tedas tapak paluning pandhe sisaning grenda.
temenan wong Jatmiko. Jangkrik duwe anak buah wis seru Jatmiko wis melayu banter ngubengi desa ngubengi kutha mubeng kecamatan dadak gak teko-teko nang di diapurani arek-arek ima mat awakmu ya apa sih amari barek samat aku wis melayu banter kok kon telulun. Sik ta lah. Ero aku ngopi pinggir dalan, Mang. Iya. Iku aku barek samat. Ero awakmu tak tututi ngono. Sik ta lah. Awakmu kok wis suwe gak gelem medhok iki. Karepmu ya apa sih? Ya ngene iki pekorone. Kon tak jak mlaku mubengi desa. Awakmu telulun. Tak tinggal dinane iki kon. Mbak, Melaku ya melaku tapi ngopi dhisik ngono lho. nek nuruti awakmu ngopi, masih entek 7 gelas paribasane. Nah, ngene kok tak andani. Sik aku saiki njaluk tolong njaluk duwe. Gawe bayari kopi. Durung tak bayari. Nututi awakmu. Ri amari awakmu peridak-peridakmu dadi anak buah Jatmiko gak gablek dhuwit. Dapak kanggo dhuwit balas sedaya. Kon yo gak ndek dhuwit, Mat. Ngisin-ngisini marek Jatmiko. Mula kon teko mrene njaluk dhuwit marek Jatmiko. Iya, gawe bayari kopi. Ojo kuwatir. Masya kon diapurane koyo ngene nek musuh Jatmiko. Kon Cukup ariku. Cukup, Pak. Ya muga-muga cukup ngono lho. nek kurang ngomong Entenono kene tak bayarani kopine. ngono ah. Iya. Wong ngejak ngopi gak kok duwe. Lah kon ya apa ya kancane? Jawane mat ae ngopi budal aku. Lah, mulane nek gak duwe dhuwit iku aja menggok nang warung. Tak kandhani, Mang. Gak engko ae ngenteni Jatmiko liwat. Tak warung ngono. Gak kanti. Kon mang tek pirang gelas? Aku men sak gelas aku. Sak gelas. Koyoke amari sing tekake mang. Mangkane dhewe wedi sampe njaluk dhuwit nang aku. Kuat digepuki ampe ndek warung iku. Iya. Untung aku gak melok diapuramu. Lah umpama aku melok apa gak sini-sini. Balik maneh batang. Gak luwe gak pas 100. Dhuwit 100 iki mang pas. Pas gak cocok belas. Gak ngono sih am. Koni ngopi iki sak gelas ta sak timbo. Ngopi ku gak iki mang tok. Wis sak minggu sing kepungkur. Lho. Cat, Apa? aku bareng bayari kopi. Iya. Iku ana arek wedok. Ono arek wedok. Goleki awakmu. Loh, temen aku. Lah apa iki goro lho. Ayo are. Yo ayo kira-kira sakmene lho. Ayo tak. Nek gak kesuwen depno ana ngarepe Jatmiko. Jenenge sapa? Heh? Jenenge Loh, ya gak wong amari ngomong arek wedok tok. Sapa jenenge? Nah, nek kon takon jenenge Andini. Andini. Andini arek wayu sakmene. Nek ndelok jenenge dedek piadeke jelas ayu lencir kuning. Iya. Nek ngono celukun mrene, depno barek. Dikon mrene. Iya. Enten ana. Amari iki lho. Cat, awakmu kenal tambah Andini ku. Ya gak kenal. Sopo Andini paling arek wedok sing kepingin dipek marek Jatmiko. Kon kowe gak ro Jatmiko. Wah iya Jatmiko ganteng. Lho jelas. Muga-muga arek jeneng Andini ku ayu. Iya. Dolekane sampean ngele, Mas. Sampai aku takok wong warung ku mau. Aku mesti kenal ambek iki. Rodok. Ojo ngono kae. Rodak-rodak Temen. Ngene. Am, barek sama. Yo. Arek iki nek ana awakmu ngomong iki ngisin. sukan karepmu. Entenono nduk warung tak bercinta dhisik. Aku tak bon maneh kok bayarane ya. Ojo kuwatir musuh Jatmiko.
Boten pun. Boten pun. Mas, Andini. iya Mas. Ana apa awakmu ndol ijab nika, Kangen barek aku awakmu. Aku iki wis bobot. Mbobot. Dadi awakmu iki mbobot, Dik. Iya Mas. Terus awakmu nek wis mbobot sajake raimu kok kaya nelongso. Iyalah, aku kepengin ro wong tuaku dhisik, sampean ngomong. Sing nduk jero bobotan iki gawenane sapa? Kawenanmu, Mas. Gawenane Jatmiko. Ojo kuwatir, Dik, Andini. Nek ancene nduk jero kandungan iki gawenane Jatmiko gak ya ukir-ukirane Jatmiko. Aku engko tak moro nang wong tuamu, aku gelem tanggung jawab marek awakmu. Ya wis tak enteni, kok tanggung jawab temen ya. Lho kok ci entenge tak enteni, gak kepingin ngesun sik. Heh? Mosok awakmu iki wis suwe pirang-pirangane taun gak ketemu barek Jatmiko. Apa awakmu gak kangen barek senyumane? Kak Blas. Mosok gak blas, Dik? Andini, Ya, aku suwe gak ketemu barek awakmu ae lho. Kangen, Dik, ambek guyumu, Dik. Lah. Dadi tekane awakmu mrene iki mau njaluk tanggung jawab marang Jatmiko. Iya Mas, nang wong tuaku. Njaluk tanggung jawab. Ojo kuwatir, Dik. Nek Jatmiko tetep piadek wong kaya aku, wani berbuat, wani tanggung jawab. Ya? Ya wis suwun Mas, tak enteni temen lho. Iya, saiki balik nang wong tuamu, engko aku moro nang omahmu. Iya, aja mejok. Gak, mosok aku mbejuk mari awakmu, Dik. Ya wis anteni ya. Iya. Wis aku balik. Mbok. Nek nguasno Andini rasane koyo melayang. Nek ngene panjak kendang balik tok gelak, Dik. Lho, seliweran si Bandi. Si Ban. Andini. Kok ci entenge diapurane muni nek sing ngetengi dekne iku Jatmiko. Lho. Wong diapurane Andini iku arek nyah-nyoh, ana arek lanang ganteng glebak cucrup petlingkrik gak bayar. Suwe gak ketemu pisan njaluk tanggung jawab marang Jatmiko. Lho entenge diapurane. Kuntul tak unekno dandang, dandang tak unekno kuntul. Ibarat aku mangan rawon ono warung, mari tak bayar beras urusan piring dikorai marek sing duwe warung. Andini ojo arep-arep Jatmiko.
nyeret. Mbok iku lho atine gak enak, kok mikir awakmu iku sing aneh-aneh ngono. Sik sakjane kon iki lemu apa lemu sih? Mbok, sepurane ya aku bobot. Hah? Bobot? Iya, Mbok. Kok enak awakmu? Aduh wedok. Dorong ngomong-ngomong wis bobot. Iki jenenge mirang-mirang wong tuwa nah. Iki kudu sajoku kene. Awakmu iso dorong ngomong Kon njaluk apa sih, Mas? Aja njaluk mbokmu. Mbokmu kelakuane ngono njaluk bapak ae. Kepengin apa sih? Sepurane aku bobot. Ya. Ya apa? Dadi awakmu ngene mergo Andini iki mbok. Andini. Kok kon wis nikah wis duwe bojo lho bapak seneng nah. Nek kon bobot. Bapak selak kepengin duwe bojo. Lah tapi kapan olehmu nikah? Kok sampe awakmu bobot? Bapak takok saiki. Sopo sing wani berbuat bare awakmu sampai kedadian awakmu bobot? Heh? Kon atase arek desa nduk. Kok sugih kendel? Seneng barek anake wong sutha, seneng barek anake wong sugih. Nganggo dasar apa, nak? Nek wis sampe kedadian koyo ngene iki, awakmu meteng durung duwe bojo. Ndah neo Andini pirange bapak. Luwe-luwe nek tanggo kanan kiri weruh. Ndangi koyo tak seset rai. Isin aku duwe anak. Andini. Kon jenenge anak tegularan yo gak tega pati. Umpama tak pateno kono mati. Tapi duduk iku sing tak jaluk. Mula dina iki awakmu kudu
minggat teko omah kene golek ana sing jenenge Jatmiko ya sing kok seneng njaluk tanggung jawab Iya, Pak. ya apa kudu nikah bareng awakmu ya aja mulih-mulih nekak bareng barek Jatmiko ya dalos Sajane aku yo gak tega, Pak. Anak iku yo tapi yo kaya tak untal-untalem kok wirange wong ngene-ngene aja nanya anak nek wis anak nandang kaya ngundange pirang apa maneh wong desa gak sampai seneng barek anake wong kutha lho gak apa-apa nek wong kanan kiri tangga kanan kiri gak arep daniyo nek sampai krungu barek tangga kanan kiri ya apa artiku mbokmu koyo ngene iku, kon nanti ae halo Agustus ora ya sik bulan ngarep. Kok iso wong loro tarung-rungono latihan drama iki lho. Iya, Nak. Eh? Ge Agustusan kene. Ruwame. Apik aku mang. Eh? Apik aku mang. Ya jane apik. Cuma aku mang krungu suarane Andini. Lah nandi Andini? Iya, Andini. Pak. Apa? Aku mang krungu suarane Andini. krungu tok kon Lah nandi arek. Andini dina iki tak usir teko omah Apa, Pak? tak usir Loh. Salah lupute apa Adik Andini? ngerti yo to Andini dina iki bobot Bobot. heeh Nah, adekmu bobot. Pak, Mbok. Adik ku asik perawan sih. Dorong rabi. ya mangkane sampai bapak mentolong usir teko omah kene ya mergo durung ndek bojo kok bobot ngono lho Apa nak ngomonge wong nek adekmu ku bobot, gak ndek bojo. Lah niye ngono lho. lah kaya pirang ta bapak Wong tuwa Sih. ya apa, Nak? Terus sing wani tumindak kaya ngono iki sapa, Pak? Iku mang. Petuk gak petuk kon kudu ngeleki sing jenenge Jatmiko. Kongkon tanggung jawab. Tak kongkon nikahi adikmu. Ngene lho, Pak. Nek adik sampean usir terus terang. Aku gak lilo. Mergo arek iku wedok posisi bobot to, Pak. Kok gak lilo ya apa sih? Arep. Aku dulur ya, Pak. Ha terus, Tak golekane Andini. heh? Kon goleki ta, Nak? Tak golekane Andini. Mula-mula awakmu. Wong anak wedok iki tanggungane wong tuwa wedok mestine sampe brosot sampe bobrot. Lah Pak, krungu ngono ngomone bobot aku ya jenenge wong tuwa ya wirang langsung emosi ku mang. Ha luwe-luwe aku. Lah Hah? iya. Dadi bapak gak iso nuturi anak. Tibane ya bener cacane. Oh, Wonten napa sih, Pak? Rame mawon rumah tangga. kira-kira. Sampeyan goleki sinten?
Nggih, kula mboten golek sapa-sapa. Krungu sampean rame-rame mbok menawa ana apa-apa ana omah kene, Pak. Nggih, nduk mburi krungu pasar. Krungu ta? Nggih. Cerita ta, Pak? Nginceng bae arek iki. Cerita ta enggak? Tonggo. Lah kok krungu? Lah saniki yo ana apa enek jane, Pak? Ngene lho. Nak ya tak kandhani. Nggih. Iki mang dulurmu Andono. Andono, Pak. Nggih. Ngeleki adike. Napa Andono madosi adike. Heeh. Sak perlune. Ya iku mung kenekan adikne golek? adik niku ngeleki jenenge Jatmika Nggih. nuntut sebab Andini ku wis bobot. Andene bobot Heeh. cerita nang Kang Andono. Ya cerita aku barang. Nggih, Nek sing berbuat iku Jatmika. Ya iku mung cacake gak nrimakno jero mlayu langsung ngeleki Langsung mlayu ngoten. Jatmika. Kantun piye? Pak, arek cilik ku mana apa melok? Arek cilik opo? Arek sakmono. Yo cilik tapi atos arek iki. Pak. Yo Pak nek ngono wis ya bener cacakne Pak nuruti. Ya muga-muga ae ndang ketemu adike sik gak. Iya Mbak. Ayo. Jatmika sing teko. Arek wedok padha kemliwer pating cemruit nek ro Jatmika liwat. Pancene dadi wong gantenge 17. Desa Punjul Pitung kecamatan iki koyok dadi tontonane wong. Nek Jatmika pancen Jatmika. awakmu Andin. Iya, Mas. Awakmu nganti tekan kene iki ana apa? Memang tak anteni jare tanggung jawab nang wong tuaku, tapi ben gak teko. Awakmu tetep njaluk tanggung jawab Jatmika. Iya, Mas, aku nganti dosir wong tuaku karo. Awakmu dan tetangisan nganti tekan kene iki mang diusir marek wong tuamu. Iya, Mas. Andini, Iya, Mas. senajan kon nangis sedina ping 7, luhmu dleweran ana wandamu ning Jatmika sute. Kon kepingin tanggung jawab Jatmika. Iki tanggung jawab. Arek nom-noman. Sopo kon? Lah
Nek omonganmu besosal. Ora ngerti sejatine aku. Nek ora ngerti tamatmu mripatmu. Jatmiko. Loh. Dadi awakmu sing jenenge Jatmiko. Iya. Awakmu so? Aku Andono, cacakne Andini. Dadi Andini mbobot pokal gawene Jatmiko. Tanpa aku mukir, tanpa aku ngelak. Nek ancene Andini, awakmu ngarani Jatmiko sing gawe bobot, kenekmu arani. Ning kon sadurunge ngarani Jatmiko, rungokno Andono. Adikmu iki sak temene barek wong lanang ki nyah-nyoh. Gletak sak gletek. Dicelingkri wong lanang. Pure ilang gak bayar iku kelakuane adikmu gelem. Mula nek kon nuduh Jatmiko ya kenek. Ning dudu Jatmiko tok. Akeh arek lanang sing gawe metenge adikmu. Ning nyatane sing jare Andini ya mung Jatmiko. Gampang percaya barek lambene adikmu. Wong adikmu iki pinter menco ilat. Nek kon gampang percaya. Liru pandulung. Ngene ae Andono. Tekamu dinane iki ana marike opo? Gelem gak gelem Jatmiko kudu tanggung jawab karo apa sing mbok lakoni nang nggone Andini. Nek Jatmiko gak gelem, Loh. Duduk lanang Jatmiko. sing mok karmo. Kon kepengin tanding marek Jatmiko. Yo. Ancen iku sing Jatmiko karno. Nek ndelok tetek piatekmu koyo ngono, koyo wong pendekar. Aja musuh Jatmiko. Anak kowe Jatmiko adep ono. Arek sing jenenge ono, nyape wani musuh Jatmiko. Brandas, arek cilik. Iya, Loh. arek iki. Ayo. Yo. Dinane iki aku nemoni bekewu. Adep ono. Kanca kancane Jatmiko. Jelas awakmu gawe rusune desamu. Belane Andono. Iya.
wis kepelayu karo anak buah Jatmiko. Kate ngomong apa kon, he? Lho. Nek ngono-ngono mesti sanjure donya klebre papan Cina rek. Cincing gak urung teles. Nek anjene kon mung sekti mandraguna. Aja adu jebret kulit atau sing balung. Mubadir tanpa guna. Ayo adu kasuntikan. Yo, anjene iku Jatmiko. Sing karep. Tentukno ning papan kene. Antarane Andono apa Jatmiko sing dadi sulami bumi. Mapano dina iki. Katamana jibrabak pengandol. Yapurane Andono gajah bablah ndepani Bantala. Tak sembah Idridrama. Jatmiko. Percaya. Nek ngono-ngono awakmu wong sekti temenan. Ning aja girang gemuyu Dapuramu Andono. Wong girang kae bareng kaya dene soto yudha. Soto pitik yudha tarung. Pitik tarung genten jalu genten ngabluk. Kaluna jwaraganing Jatmiko gak bakal mundur sajangka. Digrek wulu cumbuku sing tumempel ana jwaraga. Ketaman aji gelat ngampar sewu, gak mbel-babah nibani Bantala. Meguru nanggone Jatmiko 20 taun. Yo. Mong sakmono kadekane Andono. Kabar pisan gak gumbledhak ana ing palagan dapuraning Jatmiko. Ayo maju. Ondek wani ngadeg sapu jajar marik Jatmiko. Mula dinane iki mapano. Nek kon bakal masir ngono. Wani ngadeg sapu jajar kepingin ngepati ning Jatmiko. Kenek pangkrikane Jatmiko telak des. Gledak bongko balik nang Dapuramu. Ayo. Ojo arek jek wingi sore. Papasan wong dung dengereng, wong gudanging Japa Mantra. Nek kepingin gawe pati ning Jatmiko, bebekno elmumu. Arek elmune jek sak pucuke Jatmiko kati ngedepi marik Jatmiko. Nek ngono-ngono tak terus nganggonku mlaku, gak ono sing hebat iki lho, Jatmiko.
merpepeh sing kaya ngene. Senajan nganti tak rewangi mlebu alas metu alas. Munggah gunung mudhun jurang. Mung betheke go papan panggonan kene ana sing kurang bener kanggo. Sakjane ana apa yo? Ana manungsa sing gumletak ana papan panggonan kene. Sakjane apa sebabku sababe menungsa? Nek saka panduluku menungsa sakloron iki duduk mati saka sing gawe urip nanging mati begalan. Mula iki dina aku eling piwulange Bapa Guru. Kudune aku tolong nulung sak padha-padha. Walah. Yen iki dina apa ngendikane Bapa Guru bakar tak ayahi menungso. Iki dina awakmu waras bakal waras dinane iki. Sakjane ngono awakmu iki sapa jejak? Kula Andana, Wak. Andana sing sijine. Kula Andini. Ana perkara apa kok nganti awakmu gemletak ana papan panggonan kene Andana karo Andini? Ngeten lho, Wak. Saderenge kula matur sembah nuwun sampun dipun sarasaken. Adik kula niki madosi lare sing jenenge Jatmika, Wak. Arek lanang sing jenenge Jatmika. Nggih, leres. Lah musababe apa kok nganti awakmu ndoleki Jatmika iku Andana? Adik kula niki mbobot. Nggih pokal gawene Jatmika. Awakmu duwe adik bobot pokal gawene Jatmika. Karepmu awakmu ndaluk tanggung jawab nang arek lanang Leres lho, Wak. Nggih. Terus kawusanane Niki wau kepanggih kali Jatmika. Kula tedhi tanggung jawab mboten purun, akhire gelut kali kula, nganti Wak. awakmu rewangi sing kaya ngono awakmu gak iso menang karo menungso sing jenenge Jatmika. Nek wis ana perkara ngene awakmu gak iso menang terus atimu ya apa Andana? Nggih mboten nrimakaken lho, Wak. Awakmu kepengin bales wirangmu sing kaya ngene. Lah niku leres. Nek iki dina awakmu kepengin bales pawongan sing jenenge Jatmika. Taunana Windanana gak iso awakmu menang karo Jatmika. Mula yen awakmu gelem tak tulung awakmu iso bales wirangmu sing kaya ngene. Apa gelem Andana? Purun lho, Wak, jenengan tolong kula. Mula iki dina awakmu nek kepengin bales wirangmu sing kaya ngene nang Gua Panjalu. Yen wis teka Gua Panjalu awakmu kudu tapa tarak brata sing suwene 40 dina 40 bengi. Aja badar-badar yen aku goreng badarno awakmu sago Andana. Nggih, kula sago nanging sakderengipun kula dereng tepang kalian jenengan lho. Yen awakmu goreng ngerteni aku Baskara. Oh, Baskara nggih. Nggih. Lah adik kula niki pripun? Masalah adikmu Andini engko aku sing ngetero nang wong tuamu. Aja awakmu semelang karo adikmu. Iki dina aja nganti kesuwen budal nang Gua Panjalu. Tapa tarak brata sing suwene 40 dina 40. Nyuwun tambahing pangestu nggih. Iya, tak andeng selamat dinane iki. Andini. Wis aja mikirno dulurmu Andana.
mula iki dina awakmu nek kemeniuran terus awakmu nduduk timula Andini. Ayo, melu aku tak terus nang omahmu, tak pasrah nang wong tuamu Andini yo. Ayo, ayo Andini. Wah. Nyambut gawe mbek bogel iki nemene. Aku wis bagai nduk ngarep sik kober bengak-bengok ning mburi ku lho. Nyambut gawe kok enake dhewe. Masih aku ayo kepengin istirahat. Nek gak sanggup nggo mburi ku ngomong, tak garone masalah bayaran yo aku sing duwe. Ya mansun jene. Bogel ngene kebacut masih nyambut gawe senengane ngancani kancane ae. Iya bandar daduk. Jadi keburu itu. Mana apa rasa-rasan iki? Ya gak rasan-rasan rek. Awak dhewe ku nyambut gawe ayo bareng-bareng. Ngono lho. Lah iya, ayo bareng. Kandhane kowemu digawa. Lah tiga. Mangkane aja ati gawe. Aku nek nyambut gawe ambek awakmu iku aku iki wedi dhewe. Oh, jati wedi-wedi awak Turu sak turu aku nek nyambut gawe ambek awakmu iku tak hati-hati sebab kon iku gak kenekan. Wingi aku turu gak kemulan apa kon meding-kring nang aku. Lah wong aku kene adem mek. Oh, adem ayo dolek kemul. Aku kok kekep aku terus sanget aku yo. Ya meneng ae kon. Ya mumpung gak bayar ada. Ya awak dhewe nyambut gawe iki niku wong loro kejawen ya ini wis dipercaya kaya gerakan. Sak enak-enak dikit. Saenake. Wah jelas berbuat kayak gini. Ya jelas, mangkane adem-adem. Ngene lho. Nyambut gawe lak wis seru penggawean dhewe. Lah mangkane Awakmu ono ngarep, aku ono buri. nek aku nggo ngarep iku istirahat aja jate bengak-bengok rek. Lho lah Masih aku yo melok katok. Kenapa bengak-bengok iku? Masih jedeng ayo urusanmu sik. wong kari ngulir kok ayo Lah kon kari ngolir apa kon gak kok ulir? Lah aku repot rek, kon mosok kari ngulir. Mendane kon dikongkon nimbo, ngumpo. Kon gelem ngumpo. Ndelok sing dikumpo sih. Nek perkara ngumpo kuwi padha. Dakan iku enak asine. Enak. Dakan wedok. Tapi kok nek ndelok dakan lanang. Lho ya iku kira aku sak jane wis kok gak eling aku kepepet gak ngarah melok kene terus aku. Masih anak iku yo niru dakan lanang. Omongane mok kau multik. Oh, jane. Mulane gak niru mbek dangane sing lanang. Nek niru dakan wedok. Alu. Tenak tadi sopan. Sopan. Ambek tangga yo apik. Apik. Mlaku sak mlaku gretek. Gretek gak koyo Baru dakan metureng ae kabutan Brengo. iya brengosen japrak. Contoh anak ayu Bri. Mamula. Lho. Awas kebian salan kok iki kok. Enggak. Mulai dah, mulai guru kaya mulai. Wis mal bayaran dah mulai. Metek Ya kaya iya. Endi? Kontak-kontak.
kasih Gil. Gak pilih kasih. Nek jane kasih titip nang aku gak gelem, Gel. Gak gelem mo Oh, lah aku. dipersani 100 sih. Heeh. Aku ro. Iya. Ibu aku lho mek 90. Nang sing 10 tak gawa Mangkan iki gak jangkep. Kon pengin nyilih aku ki 10 ngono rek gak kok balekno. Ngono joget Gil krungu tangga iki dadi kira aku kutangan. Ya gak ngono, gak Gel awak dhewe ku wis Tot. Ndi arek iki nek. Ngene lho. Iki lho. Nggih. Nggih, monggo. Nggih sampun, Bu, nggih sampun. Nggih mboten gani men. Nggih niku tandang gawe saya ya sudah wis Mang. Apa saya sudah iku? Iku lho rek. Niku Ya sudah wis iku lho. niku foto ditakoni Pak Lurah malu ngomong ngono Pak. Saya tadi bocok kecene Pak ngono ae. Nggih, ya napa, Bu? Nggih. Ngono mukri niku. Nggih niku awak kajenge kula sapu, bogel bengok-bengok. Ah, Bogel. Lah nek Awakmu ya ngono. Oh. Gawean ndek mburi jek pating jregat. Patek diledak kon. Ora-ora. Ora sumur. Kon gelem ora sumur kon. men kalian Penggaweane pembantu iku gak oleh sembarangan sebab awakmu kita ngono kok. kurang bayarane ojo gawe penggawean keteteran Ngomong. Ojo nyambut gawe nyambut ngomong nek kon njaluk undang-undangan iki. bayaranmu tak bayar piro Oh. sabulan. Pira, Bu? Yang mek 3.000. 3.000. Saiki pembantu mung nyapu ambek resik-resik meja, kursi 3.000. Nang nyirami kembang-kembang ini ngajeng niku sinten sing nyirami niku? Anjene mukri niku ngeten lho. Cek. Pembantu dibayar 7 juta umum tak gak umum? Gak umum. Pembantu dibayar 3 juta umum tak gak umum? Umum. Ya wis 3 juta ini. Terus awakmu, Gel, nyambut gawe nang mburi. Nggih. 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 Ora-ora. Nggih. Masakno. Mas cat Oh, kok. itu penggaweanku. Bayaranmu? Ya Pak, dia 3 juta. Ya undang-undangan. Ah, Ya undang-undangan. Napa? Ah. Boten. Aja ngene, ayo gerakan jutaan. Gerakan jutaan. Kulo gerakan ngawur iki. Iku lho. Kon nek konangan bapak kon ya apa kon? Lah iya. Gak oleh rek mbek jeragan. Kon niku aja sembrono. Iki jeragan. Pak, kula mboten Yang kemalan. Nggih. nggih. Aku ki matur suwun karo awakmu sekarone. Nggih. Ya ambek jauh sepuro. Nggih. Soale Mas Mijak iku yo tabiate kaku. Oh, nggih, nggih. Nggih. Sepurane. Nggih, boten menapa. Lah anak tunggal, Nggih. duwe anak maneh ya wis to aku iki. Wis pira-pira aku diparingi anak, tapi ya wis ngene iku. Mandi ucape bapak niku. Gini lu bapak ini. Aku Mas yo sampai kapan sama diparingi anak, bah anak tunggal, bah anak bedak lanang, gak popo. Iku gak oleh wong tuwa. Namanya niku kebatut deh. Ya kaya nemen nek kebatut deh. Niku termasuk mandi ucape. Ha iya. Masih saking kepingine anak kan aku wis Masih kepengin anak umur, ku gak nggih. duwe anak wis umur. Gerangane wate koyo ngono mendane anak. Asli ini lho sampean duwe bojo ngoten niku lho mboten getun ta. Wong nyogok randu, kok ndiki. Bukri. Nggih. Mukri niku jane wong masak lombok kuno. Niku ngono jagane lho. Gak ngono sih, Bu. Iki lho ngrunding apa sih? Sampeyan iki wong wedok. Kok iso dicepit mukri, dicepit bogel? Sampeyan kok seneng sih bareng nyepit-nyepit iku? Padahal kula sing biasa dicepit. Niku. Gel, Nggih. mukri. Aku Nggih. takon, Nggih napa? bagian sing nyiram kembang nang mburi kuwi sapa? Napa? Niki debegel Ayo, Nggih kula. Niki bogel.
Lah kok nganti kembang alum kabeh gak Alem takon kabeh siram, kon Pak. senggo tagel. Lah iku wau kajenge. Kajenge apa? Kajenge kayu nek Kajenge apa? Niku lho. Kajeng iki lak kayu sih. Mau saya goyang, Apa saya goyang ini? Saya siram. mau saya siram Hah? dadaknya. Apa dadaknya? Mate bongko. Dadaknya banyunya gak ono iki. Habis ini. Wong sanyo kari metek ngene selang diolor di siram ngono lak. Niku listrike pecah mati, mboten bayar pulsa. Mosok mati ku bendina, Kri. Pulsae telas. Ya ditukokno sih masih ono. Kan aku lho ono ibu. Gentekane pulusa niku Apa? Enggak lah, lapo kendak pulsa iku. Nggih, pulsa. Pak rungokno gomburi kok wong loro iki. Gak sampean kandhani ta, Bu? Oh iya dani niki. Kandhanono bogel iku. Awakmu sing jere. Wis, sing tak lokno iku awakmu. Lho, Kok tambah kon geger wong loro iki lho. Wis, tambah tak dulu kon kok ya. Tambah tak dulu. Sampean iku ojo kasar-kasar. Awak dhewe nek gak ono mukri ambek bogel ya kotor. Wis ngerti, Bu. Sekali mbok yo disangoni. Ngene lho, Bu. Duit maneh. cek Mukri karo bogel iki lak nyambut gawe kok kene gak wulanan taunan. makane iku. Lah mesti ngerti kewajibane penggawean iku ngerti. Sakmene omboe iki dibagi wong loro. Mosok taruh ono geger Bu. Istirahat, iki mang istirahat. Mukri karo bogel. Masih istirahat Bu, gak ngene carane bek menawa ana tangga kanan keri mlebu. Diwasno ya gak pantes wong sampean kok tengah. Salah, Mas. Nggih, Ojo manjane dikae gedhe ta. niki rada niku mukri niku. Rada apa? Niku lho. Rada Gula kancane lho. Rada apa? tidak sopan. Apa tidak sopan? Iki pokoke dilotok. Wis. Ya wong ditukokno apa wong loro iki? Kok napa? Ayo. Kula. Supaya cek gak geger iki. Cekak ditukokno geger. apa? Kok napa? Njaluk diapakno kon iki. Jaluk japakno kon. Lho, Kok ngono malah. Lah nggih, napake sampean? Gopoh niku. Gopoh kula, gopoh. Wis gak usah gopo, gak usah wedi. Mboten. Ngoten. Bu, Kula sampean nang tak delok Mas. Ya wis tetepno gak apa-apa. kula Oh, niki, nutukaken. Ya tetep. Kula nutukaken. Gawane. Ora-ora mang ejek. Cake mang iso. Kula tutup nih. Eh. Penggaweane kula tutup. Lah iya wis nang pulang ana mburi. Ya wis pokoke ngene. Tok Apa sih Mas? Balong panggang. wong omahe dhewe kok dalane gak ero iki lho. Lho, lagi kula niku pamitan Lah kajeng. pamitan lah ya langsung mlebu iki lho. Hah? Iki lho tutupi iki lho dalane. Mboten boron kan sampean nututi kula lan. Lah apa nututi kon? Nggih ta? Kula menika nggih. Awas dasar lho ya. Aja melo-melo lho. Tak rasa-rasakno kok jengkel kok ngrasakno. Sampeyan iku ojo kasar-kasar. Saiki ku jamane penyakit darah tinggi. Terus Sampeyan iku pantes ae nek bogel mbek mukri. nek gak digawe ngono kapan kapoke arek iku? Nah, Ku nyambut gawe wis tahun-tahunan kok omake kok cegeger masalah penggawean. Dirungokno tangga lho gak apik. Lah memang masak apa wis? sampean wis tak camisi. Hmm. Ya wis biasa senenge sampean jangan musik. Iya. Menyetempe kan? Iya. Biasa. Loh. Rene Mas. Wong loro kok rame koyo pasar. Ngomong napa sih, Bu? Kok iso umek kae. Jat nika. Hmm. Anake sing ambek wong tuwa ora oleh ngomong sing kongsan. Sing sopan le. Ya wis wateke Jatmi kaya ngene iki, Bu. Anake Raja Gento. Iya ngerti nak ibu ngerti. Tibake ki mang saka endi kok gak mantuk-mantuk ket metu ket anu. Ya wis biasa.
dolen ngubengi kampung. Ya biasa, Bu. Iya, Wong Pak. arek lanang. Lho. Arek lanang wis gedhe. Iya nek biyen cilik gak mulai didoleni. Lah, Nek wis gedhe ya babar. bener. Anake sapa? Hah. Brojo Brojo. Gento. Cuma sampean iku wis gedhe sing ngerti waktu. Metu ya metu. Pengen mulai ya mulai, gak boleh 3 dino petang dino ibu ki kuwatir. Lho lah iya, Bu, iki mang wis seru waktune terus mulai takono nejat miko. Masih suwe kan tetep romae. Sik lah, Bu. Sampeyan duwe anak Jatmiko kok ngomel dadi wong wedok. Kok kaya gak iso ngomong Jatmiko. Lah, Blenger ta? Nek sampean blenger mbek Jatmiko, tak mlebu maneh. Jat miko. Padane plembungan ae. Cilik disebul dadi gedhe. Engko gedhe dicilikno dikempes. Lah awakmu lho menungso. Lah ibu kaya blenger Sampeyan iki yo aku, ngono, Bu. Enggak lah ya sampean lah. Lho. Lali ta sampean ngomong. Bu. Dek, sampean kok gak duwe anak sih, Dek wis suwe. Saumpamane sampean diparingi turun anak lanang. Wis bah dablek bah dak larat iki wong tuwa ngomong kaya ngene. Lah kate terus diapakno wong arek lanang. Wis lugis wong lanang iki paribasane kenal karo wedok kono kon. Wis umume. Menang mele wong lanang iku menang, cuma wong wedok menang nolak. Lho, lah ngono kau. Anake sapa? Wah, Brojo Gento. Sabar, sabar. Sapa muni gak tayo, Mas? Lho, Gak tayo saiki suwe tayo. Yo. suwe-suwe tayo. Lah anake sapa? Brojo Gento. Pun ya. Lho anak sampean. Lho apa? Arek wedok ndi ae sing gak kebimbang ambek anak sampean. Lah, iya apa? Biyen sampe lak kebimbangnya turu gak iso kepingin petuk aku lak ngono. Ya iki nurun nang iki Jat Miko iki. Ibu biyen yo ngono. Iya. Aku sampe bengi iki lho karo bengi. Petuk aku ya balik. Pokoke anggere ana pehan, balik. Balik. Saking ketemu diluk ngene. Nek gorong ketemu wah, koyo lele kena gedhek iku. Mas. Biyen Yen nom-nom wong maneh. ancene ganteng. Ganteng. Sopo? Brojo Gento. Lho, ya apa lek wis disuwara iki. Jat Miko. Gak tayo, Kon mulai mangan ta durung? Durung. Nah, Sampeyan yo tak cawisi. nek durung dhuwit jek ana ya. Ya duwe Ah, sih, Pak. tapi wetengmu luwe Luwe. timbang tuku. Ayo mangan ae sik. Mang. Nek perkara metu aku gak ngongkon, penggaweanmu metu-metu wae. Ngono ya. Tak ajange ombo kok arek Ancene lanang. wong tuwa lanang iki gak koyo Lah. ngerti bare anak Ya lanang. ngerti. Gak koyo ibu ngene Wah. iki. Lah anake sapa? Brojo Gento. Ayo, Ayo mangan. ayo mangan. Anak bapak padha dene. Aduh, sabar, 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 sabar. Ya Allah, anak ngene diguni, anak ngene Ini gak tawar. Janggane cokot. Mboten usah dicopot. Sanggar senes masjid. Monggo. Mboten. Wis kepleset. Oh, nggih, monggo. Ngapunten. Ngapunten sing kapan nggih. Kok mboten nate semerap. Sampeyan iki simpen terus dugi pundi kula. Ngapunten kula niki. Ini cicim tanganmu kasap. Sami mawon. Kula niki tiyang. Kula leres mriki. Dami.
Jatmiko. Oh, Jatmiko. Nggih. Lho. Lho, oh bener, oh bener. Nggih. Ngapunten. Nggih, nggih. Kok punten sing kathah nggih. Nggih. Kok mboten nate semerap bisa tahu. Terus jenengan napa saking bungsu kok tebe. Punten kok nate siapa. Ini kula ngapunten Kang. Nggih. Tebe saking desut ngangkat bungsu. Kula niki napa nggih? Jenenge tiyang sepuh. Pun napa Bapak suka ngomong pun nanti wedi boten. Napa nggih? Boten. Ngeten sejatosipun nggih. Kula niki anak kula niki lho, anak kula niku estri jenenge Andi. Sing anak niku sakniki Nate pacaran. ah niku lho ngenekan niku lho kali jebone jenengan sing jenenge apa Jat Iya jadi kon. nggih Iyane kula wong ya sak dinten iki anjine niku ngeten bobot. ya nggih niku nggih niku bobot nggih Sampeyan bobot kali anak kula. nggih apa sama jerit-jerit dicokot apa? Cokot ya apa? Loh, apa sama jerit-jerit itu? Loh, apa iki lho? Lah wong ana dayoe kok bengok-bengok ya. Ya dipinarakno sing nganti, Pak. Pinarakno ya tak pinarakno. Lah terus apa? Kita duwe anak wedok jenenge Andina Mbokpo sampe anak sampean. Sik. Aku kepengin ro jelas sik. Cek, sampean mriki. Sampai niku sinten? Kula Pak Markasim. Markasim? Nggih. Lah terus tujuan sampean niki wau? Nggih, terang-terangan mawon kula niki badhe nyuwun tanggung jawabe nak Jatmiko sebab anak kula sing jenenge Andini niku sakniki ngeten. Lho napa ngeten niku? Bobot mawon kok ngetan-ngeten ngomong terus terang mawon. Pun wedi-wedi genah-genah mawon. Nggih, cek cetha. Ya nggih. Anak sampean mriki niki tujuan sampean mriki iki nuntut ngoten nah. Anak kula. Sebab anak sampean iki bobot. Lah niki. Termasuk anak sampean ku ndekek barang kurang primpen. Kurang primpen. Sarune Ngeten lho San. Nggih ngapunten Kak. Kula niki mboten napa-napa. Sing penting anak kula niku dinikah kali Nak Jatmiko. Mengke nek empun mantun babaran dene mboten seneng mboten napa-napa. Sing penting anak kula niku saged. Lho. Kok cek enake sampean ngomong iku. Lah umpama sampean ambek aku iki lho duwe besan kaya sampean ketemu pirang perkara. Nek pancen anakku sing berbuat sik tak takonane. Kok Jatmiko? Engko sik. Anake dhewe duduk arek sembarangan lho. Ganteng arek 7 kecamatan lho. Ono apa, Pak? Iki sapa kene? Lho sik kalah. Ini yo. Apa Bu? Sik. Jatmiko. Iya. Lele. Cilik tak pikirno nak, sok dadi arek sing pinter. Kok mirang-mirang iku? Kok tega noreng-noreng. Kurang pinter apa Jatmiko, Bu? Iso ngomong iki ngono wong tuane Andini. Andini Jatmiko
percaya balik wong desa kesah-kesah ya, Pak. Bener. Wong kaya ngene iki, Bu, kepingin munggah bale sing apik kaya ngene iki. Akon-akon iku le. Akon-akon. Jat nika. Kon kale koyo ngono. Iki ngono wong desa. Anake pasti arek sing polos gak ngerti apa-apa. Nek gak kok bojo kok rayu gak mungkin. Polos apa ero, Ben? Nek artine polos iku apa-apa dilos. Bare arek lanang nyanyo, sapa ngerti sampean? Terus Mas, ya apa anak sampean iki lho Mas? Aja dikungi Mas anak sampean iki Mas. Aku yo gak mbelani anak. Sampe tak kandhani. Jat Miko iki biyen cilik lah wis gedhe. Masih anake Pak Markasih. Biyen cek gorong meteng lah cilik. Saiki wis gedhe lah tambah seneng gedhe. Oh, Mas. nek Jat Miko iki arek nggan. Umpama berbuat karo anak Markasih, wis ana benere wong arek lanang. Iki kok tanggung jawab wae Mas. Kok tanggung jawabnya gede Bu urusan. Ngiri ya, Bu, tak takonane. Takonane. Ayo, Mas. Oh, mancik kursiku. Awakmu sapa jeneng? Pak Markasih. Bapak yang dulu. Bapakne Andin. Tekamu mrene Nuntut supaya nak Jat Miko nikah bareng aku. awakmu percaya omongane Andin. Ya percaya wong iku anak. Kebagusan anakmu. Yo, Oke, Bu. Kepingin urip mulya, akon-akon anake diputo-puto ditengi barek Jat Miko. bener Bu. Iya, Pak. Pengen duwe bojo ganteng, duwe besan sugih lah. Lah, Anak sapa Jat? brojo entuk. Lah nek ngoten, nek sampean mboten tanggung jawab. Nggih, mboten napa. Kula trimo. Nanging Gusti Allah mboten sanggup. Sampun. Emigat. Aduh, Pak. Ngalih. Wong ajane rene mangakon-akon. Nek gak dikasar koyo ngono, jelas gak Gak marang ngalih. Apa sih? Apa sih Bu? Apa sih Bu? Apa sih Bu? Leh, kan gue wis gede le. Berbuat sampe anak empok. Mau ngene ae tanggung jawabmu. Ibu gak apa-apa nak masalah calon besan wong desa nak. Lah. Gak izin nak. Kok sing tanggung jawab? Sampeyan iki oleh besan kiri koyo ngene iki gelem. Iya tapi anaknya kan kan sing menghamili anaknya. Iku jenenge isin-isine keluargane brojo gento. Mas, sampai niku ya apa sih? Anak iku dituturi, aja meneng ae. Iku ngono anake wong. sik ta lah. Tak rungokno sampean ku nek ngomong kaya-kaya mbelani karo wong melarat iki mang. Duduk mbelani. Nyatane. Anak sampean iki berbuat salah ambek anake wong. Iku lah kanggo sampean. Terus kanggo nek kanggoku bener wong Jat Miko ganteng. Lah anake sapa? Brojo gento. Sampean biyen gak yo ngurusi ambek aku ngono maneh. apa aku Mas? Apa aku? Oh, jute sampean ketoke tak Lah apa sih? Hah? Terus sampean Iku saiki sampean yo ngono. apa? Mas. Ya apa? Sampean iku nek wong tuwa sing bener yo. Sak ndablek-ndableke anu. Nek wis ketok berbuat ngono mbek wong, mbok yo dikon tanggung jawab. Duh. Wong tanggung jawab iku gede, Bu. Karuane nek ro Jat Miko sing lakoni ngakoni. Lah aku kok ngomong terus ndalani terus ya apa? Wong sing berbuat iki anake dhewe Jat Miko. Wong tuwa model ya apa nyontohi anak sing gak tayo kaya ngene iki. Nek pancen sampean ngomong sing ngono, bener sampean bojo. Ati sampean iki gak cocok karo aku karo Jat Miko. Gak cocok sing ndi? Timbang bendina gegeran perkara wae iku. Luweng minggat teko. Lah ngono kok. Bener, Pak. Mas, Bener. lah apa sampean kadek ngusir? Aku iki wis izin. Dina iki wis dioret-oret kotoran ambek anak sampean.
Aku timbang dadi bojo sampean, Mas. Wis wirang aku. Kok bojo aku nyengkrek. Lah, bojo sampean gak patekna aku. Bojo ana paribasane. Kok, jati kok. Kek glibet ta. Lah iya. Wong ana paribasane kok ya. Iya, Pak. Bojo ana surate, tapi nek anak gak ana surat. Bojo minggat. Rabi maneh. Arek wedok bembong gak kurang. Donya sampeyan iki apa? Wong jenenge Brojo Gento, anake jenenge Jatmiko. Gantenge 7 turunan, Ponjol sak RT. Aja kuwatir, Lapo ge. Kon iki tak rungok-rungokno kok omonganmu takkan ibumu e. Lah wau lah. Ana hubungan tak kon nambah ibumu. Jelas ana hubungan kon. Nek gak ana hubungan gak ngarang golek ibu kon. Sing bayari kon iki sapa? Sing bayar sapa kon? Kok tak takoni? Takoni ngomong. Lah aku sih. Mesine kon iku takon aku, lha apa takon ibumu? Lah iki lah bojo sampean. Enggak termasuk jeragan kula. Lah iya. Napa kok kula mboten oleh takon? Lho, gak ngono sih. Mesine aku takon ibumu. Lah, kon takon ana hubungan ta kono? Hubungan apa? Lah jeragan kula lak guru. Mriku jeragan kula. Oh, Lha pundi tiyang? tau sih. Kebagusan kon ngusir bojo. oh niki boro lho, Bel. Kon ngomong kebagusan ana ngarep bapakmu ngono dalem tak gimerdasmu. Ibu kowe nanti saiki. Minggat. Dosen bapak. Kebagusan kon sampean. Kawangane. Kon wani bare aku. Aku iki kawane ora awakmu. Wani kon. Gak. Lho. Wong gak wani kok melolo-melolo diapuramu. Wis aja ate ndolek ibu. Ibumu tetep tak doleki. Hei. Mas, Mas. Lho. Bojomu tak doleki. Oh. Masih kok usir bojomu. Aku yang malah seneng. Tak lelesan. Dolek ana leles ana. Wong kon penggaweanmu yo leng-lelesi ae kok. Lah apa takon aku? Gri. Oh, gak ada ngeles-ngeles. Ana ning melo bogel. Boten. Kula iki penting nyambut gawe oleh kaya gengon anak bojo. Bagus. Pentas penggawean iki. Oh, masalah penggawean kula pentas. Perkara karangan nok mburi ki amba lho ya. Oh, nggih. Pokoke sing penting bayaran bogel tumut kula. Ya ojo kuwatir nek masa bayaran. Masih aku mbek awakmu mesti hitungan. Oh, boten ngangge hitungan. Lah iya. Pentang bae, Pak. Lah, bener kalimat niku bener niku. Oke, ndolek ibune. Nggih. Perkara nyambut gawe toton dhewe. Kula toton kene mburi. Ayo. Abi kok. Yo, Pak. Ibumu dinane iki wis minggat teko omah. Duwek nyekel. Terus sing riko karepno? Ayo ndolek seneng-senenge mung ndolek marang wedok. Budal, Pak. Ayo. Baik gak enak ya dadi wong kandhane. Rono dapuk sugih ae malah. Ono endi, Pak? Ya iya pirang-pirang lan gak petuk anak. Andune yo gak kepethuk. Andone yo gak petuk. Ya sabar tamu. Tapi itu ono lakune dhewe.
Kaya kemari dan ketangisan iki ana apa maneh Pak Adi? Sapa wong sing gak ndelok? Sakjane aku ki kepengin duwe bisa. Ya senajan ora ketang sedina rong dina karo aku nuntut nang omahe Jakriko. Nek kono gak ditampa malah aku sia-sia. Nek pancen Jakriko lan wong tuane tetep gak ngerti. Mula iki dina pun sampean terus-terusaken ing griyane Jakriko. Ya terus Mula niki dinten sampean bangsur mantuk mawon. Masalah Jakriko lan wong tuane kula sing tanggung jawab. ngono. Nggih, Mas. Ya wis sadurunge aku matur nuwun, aku tak mulih barek mbokmu. Ya. Pun dipikir malih, Pak. Iya. Sampai nemen-nemen masalah iku kula mawon sing beresi, Pak. Oh, wis aku percaya. Nggih. Atus-atus, Pak. Ya, aku tak mulih ya. Nggih, nggih, Pak. Ayo, Mbokmu. Amin. Nek ngerungokno kondone Pak Markasim karo Mbok kaya kedut-kedut rasane lah dialah sakwise aku meduki Pak Markasim karo Mbok Ame kok eling karo Andono yen ngono pumpung durung kesuwen iki dina tak munggah nang Go Panjalu. Ya apa kadane Andono tak kongkon tapa tak broto iki banget. Wirane karo Jakri nganti direwangi para Joko sing Andono. Iki dina awakmu tak wetung wis jangkep 40 dina 40 menit. Dinane iki awakmu wayahe gugur Andono. Kelakoni telak botol sing 40 dina 40 bengi. Kok jero badanmu wis merambah, ilmuku kabeh nang Jiwaraga. Mula nek wis awakmu kanggonan ilmu sing kaya ngono. Kamangka iki dina Jatmika lan wong tuane gek tetep gak gelem ngakoni yen andine iki bobotane masalah duduk oleh Jatmika. Ya apa rasane atimu? Andono. Kula tetep boten trima. Awakmu tetep gak trima. Yen ngono aja kedaluwarsa. Awakmu kudu ndoleki pawancing jenenge Jatmika lan wong tuane. Nanging pesenku aja gawe paten pitaten yo Andono. Awakmu nek wis kepethuk aja kacor-kacor karo Andono, karo Jatmika lan wong tuane. Ayo, mulai iki dina Ujala. Oleh ana jak kaya apa tanggung jawab karo Andinya Dik. Sampai paestu iki. Iya. Menyang selamat karo anak-anak. Iya. Lho,
ning ndoleki Jatmiko. Urung tan urung nek ana apa-apane gak urung nek aku sing ndelok. Andono tak gangkung saka buri awak wonten. Napa niki griyane Jatmiko? Oh, nggih. Jatmiko pundi? Ngeten nek Mas Jatmiko niku ngene lebet. Terus dengan sinten? Kula Andono. Oh, nek Andono. Ngene lebet. Enten pripun ta? Nggih, kula kancane Jatmiko. Oh, kanca niki. Nggih, kula nggih. Sampeyan ta sing mriki mawon kali kula damelaken tujuan ngoten nggih. Oh, mboten repot, sing repot panitia ke sore. Lek bali repot panitia. Mengkiring ulu cumbumu. Kabar pisan gak kowe mengkiring ulu cumbu ning Jatmiko. Dinane iki gelem gak gelem Jatmiko kudu melu aku. Nek gelem aku enak diapuramu. Awas gak kasar. Ngeten lho niku awula kula mantun siram-siram kula andhap mriki. Terus mari ngoten enten daya. Kon pinarekno. Nggih. Terus mari ngoten madosi Mas Niko. Terus mari ngoten terus kula tanggeti terus niku kancane. Lah terus saiki nang ndi Jatmiko? Nang niku namine niku Andono. Lah terus sakniki dipetot seret beto mriko e. Diseret kan teh. Enten nang kene. Lho. Wadah. Ruwo mang batak kandhane rek. Wong durung tak kitine bek ana apa-apa tak kiting teko mburi.
kon kudu gelem tanggung jawab apa sing kok lakoni. No, Antono. Gak krungu hop-hopmu. Titike sute aku tanggung jawab. Adikmu Andi. Ojo ngandang carang teko apa, Cuk? Simak ngarepno. Apa nama ajiku? Iko, Pak. Sik, pancen kon tak keting nak. Ono apa, Pak? Aku gak enak. Bareng arek iki mlebu nang kono nyeret awak. Warene kon iki anak ganterane atimu wong tuwa. Jelas tujuan gak tepat. Ngono, Pak. Mikiro duduk musun. Sik. Sopo jeneng? Aku Antono. Andono. Terus tujuanmu? Njaluk tanggung jawab Jatmiko. Iku nek oleh, nek pancen kon iso nglangkai bangkeku Helgi. Taman awakmu timbul grogno. Utang menep saya. Rojo awakmu pas pancet ae kelakuanmu ket nom-nomanmu sampai tuwek sing koyo ngene tancang gerda. Wes ya iki wadake sapa wae iki kacara Jatmiko iki drogemu iki ojo mbok ajeni omboe tumindake kliru kona gangi wong tuwa sing apa awakmu kelir kanggone aku bener nak penting sae diantrek kaya kene awakmu ganti malah kene sing koyo ngene terus gak lapo maneh. Ya. Awakmu tak jung calon gerah tak tembung calon api ojo gawe gerdah. Nanging awakmu dik mencocol ae. Dik kepin geger karo Baskara. Ya. Baskara? Hah? Abot-abote aku mbelani anak salah tak belani. Ya. Rene aku masuk salah. Aku njaluk sepuro paramu. Nek awakmu wis ndodo kesalahanmu, umpama tak wulyakno awakmu tetep janjimu kudu kontak. Iya. Mulai iki dina asale awakmu gak lumpuh balik waras. Jatmiko pisan. Ayo. Awak dhewe kalah, Pak. Iya ya apa maneh wong jenenge wong kalah njaluk sepuro sebab awak dhewe iku salah, Nak. Ngono, Pak. Cara awakmu nu gelem ta? Rabi karo. Aku marengi. Barang itu iki. Iya. Ya gelem, Pak. Iki pantang kecore gelem lak gak ngantuk kene. Iya, Bro. Aku njaluk sepuro karo awakmu, anakku pisan. Pancen aku iki salah. Nek wis anakmu gelem ngakoni nek iki pancen sing depokal. Wong iki gak ketok sakti ya, Pak ya. Mulai iki dina ayo secara api-apian ya apa carane iso rumah tangga.